tuku bawang karo mrica. Kadang sayang dianggap konco. Numpak jaran nyangking sampah. Ra usah pacaran langsung nikah. Rasah pacaran langsung nikah. Lu kan dekan terus ya bos. Nanya apa? Lo untung aku ra geger aku ning kene. Nanya apa geger sebab e? Lagi, omah situ lagi. Tukang nyuluh kodok lho jebule Pak Karno kene. Lah iya no. Untung kowe engke ra disuluh. Kowe jek persil kowe gak disuluh. Kowe nganti disosok no piye kowe? Aku ora pengalaman awe marai. Orangnya ngono lho, kono lho pak dilakukan juru, wadok tak tuh lagi apa tuh Pak Karno, kulon itu tukang nyuluk kodok, lagi bapakku aku ngono wis ya untung kita ngono dipertemukan karo bapakmu kudunya kaya berbahagia, bersyukur sampai lho rapet tuh bapakmu karo bapakmu janji ini ngono Pak Karno Pak Karno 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 lah ya Pak Karno ini dia yang bapak harus dibedati kabeh ini ngono entah. Yalah saya urip nih kena jamong-omongan ya lah bisa bafat terus piye kok. Ya nusela bukmu. Loh jangkrik mana kau pilih kau nyapin soal ibu. Bapakmu lah kodok. Iya. Bukmu kan bangkak. Duh. Oh tak tapu lah. Pengalaman. Kulang ge, kulang buatan diundang. Ini lali jadi manten lali karena nanggap aku nanggap GI. Iya. Lah apa enak manten nanggap GI loh. Rame pak. Paling tidak nanggap kerawitan campur sari wayang nanggap GI loh. Orang aku nanggap pemain mendem rame nih gonku. Loh. Orang maksudku ya syukuran manten syukuran manten iya sepada manten gitu mas ya ini juga teko dan ini buatan teko aku lah cerita nono atau cerita nono mas aku manten mak jawang ini iya segera kuade biasa anu lho pak ya weng gaya belangkuan anu ya helm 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 lah lak gue di anu tadi helm kue kalau jadi manten wah ya cok cengelmu tenang yo iya belangkuan ini lho belangkuan ya ini lho ireng ini ki masa iya pak gue sih rame aku ya, aku sendiri ya wah kayak gini gitu. Awakmu yang nyengkelit keris nih. Nyapa tuh keris? Napa? Arit, gembak cok moro tua cerok gendang mati. Nah, moro tuamu loro, mbok bacok piye mantu kurang ajar. Moro tuamu mbok bacok berarti mantu kurang ajar. Delem anake ya. Yo gawe keris kene blakon kene keris. Lho aku ora roh ora mbok undang. Ya, ya. Tuku manuk. Lho, piye arep gawe kurungan? Tuku kurung gawe kurungan. Digawe ada apa? Gawe kurungan, digawe ada manuk. Manuk gede, manuk isapa? Manuk gede, manuk dewe. Oh no tangis ngelayung layung. Ya bra. Tangisi rondo atine bingung gawe dhewe bos rondo sing dirapi wayo saben bengi ora tau diuli terus Pak Dek ditumpak larang-larang lah lagune neko-neko ora kancane ngeludase. Lah puisimu ki playune nendi? Lah kene lho lagune neko-neko lho cinta satu malam menene semampir 75 biyen tapi. Sing salah sinten Bu? Njaluke omong lagu apa ae iso? Lagu apa ae jare iso. Ah tapi aja dicampur-campur kancane mblokekno mangsamu. Lah nyatane mau pangan ora iki mau? Ya tak pangan. Lah iya mblokek ya salahmu dhewe. Lah nyapa kok mbok rungokne? Neng. Lah muga aku duwe kuping. Lah nyapa kok duwe kuping supelen? Oh sumpelan rumah saku. Lha puisi kenegaraan kemerdekaan teko gini Bos. Pada malam hari ini kebanggaan tersendiri bagi saya. Iya. Karena lho bangga mergo apa? Dikek duit. Lho kok dikek duit iki? Ditanggap iki lho. Ditekane rene iki ndongakne masyarakat gempolan ben rukun ayem tentrem ngono. Dadi sekabehane ayo padha didongakne. Tansah keparingan rezeki ingkang agung ingkang barokah ingkang halal kena kanggo sangu ibadah ngersani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tetep selam sambung silaturahmi. Aja. Ya. Nyeket ojek ning pangkalan. Ate lunga nyang Pasuruan. Awake dhewe memang sejalan tapi sayang beda tujuan. Ya ras ya. Lombo abang wae akeh. Sing ijo kok ya diundui. Waduh nek apik tenan iki. Sing bujang wae akeh.
sing duwe bojo kok dirusui. Kok ketek kok nyinggung aku. Tuku bawang kliru mrica. Wes kadung sayang mung dianggep kanca. Sayur asem ayam bakar. Lambene mesem atine ambyar. Ya. Neng masjid waro Pak Yai. Ya, aku ki. Gowo peso gombleh sapi. Mending ngopi mbek mireng ke ngaji timbang gagas kowe ra dihargai. Wit kates jumlahe papat. Wit kates jumlahe papat. Nek iya wakeh meneh. Kates gandul iki. Terus tuku jamu katutan paku. Terus mbok wis ra usah sambat. Jodohmu iku sebenere aku. Tak nggo apa aku gondeli. Iyalah. Tak nggo apa aku getuni. Yen pancen judulan rezeki wis diatur karo Gusti. Amin. Enak iki. Mlaku-mlaku nemu berlian. Iya. Diwadahi nganggo koran. Tiwas berjuang mati-matian. Jebul mung dinggo ampiran. Ya Allah. Lah sampean wani apa karo Mbak Widodo? Lah wani langsung terima sakmono lho kok iso. Mental nganggo gedang e. Sewengi loro. Lah coba. Adep ana Mbak Win. Niki to? Heeh. Oh, percil. Kowe ngeremehne aku to, iki cedak omahku lho kene iki rono duk nek iso. Iya, Dik ya. Mbah. Lho, iya ngono lho, Dik. Ya, ya aku ngro omahmu. Iki cedak omahku lho mangsamu kene iki. Iki daerah iki daerahku tok iki daerah kekuasaane percil, apa ora rowe kondange percil? Dong lor percil. Mateni bayek. Dong kidul percil. Mateni bayek. Dong etan percil. Bayek tak pateni. Ora nek sing tuwek, Dik. Ora wani karo wong tuwek, goblokmu wani karo cah cilik. Kowe ora ngerti aku, eh. Cah nom-noman kene kabeh boloku sak nene. Tenane. Iya ya. Ya. Nah, ya ngono lho, pinter. Nah, lha awakmu mudun dikeruyuk cah kene bosok. Lah aku ora malah demen dikeruyuk, timbang ora nek sing kruyuk. That's just like you and me.